Assalamualaikum Umi. Waalaikumsalam. Berita satu. Salaman sik salam. Wis, Kondo. Ayo. opo oh. Duwe selingkuhan nih. Aduh, mosok sih, Nah, Mak. niki langsung tutuk wong iki langsung curhat nang aku. Arek Kondo sapa-sapa aku mek sampean tok sing tak kandhani Mi. Iya. Walah, Mak, mulakno anjen senengan disenamiku yo. Kandhani kok padahal bojone wis ganteng wis sugih tapi ki jare luwih sugih. Dan Wah. hubungane iki lho Mi wis jeru Mi. Kon kabeh. Cok udah sama-sama lho yo. Gak kira tak. Temenan lho Mi. Yo. Hati-hatiin lho yo. Aku percaya mek sampean. Yo. Duwe jangan pura. Duwe kalau ayam kampung wis Ngono jebuk-jebuk. kakek werta jalono suwen ya. Jelas aku ngomong nang Sri sahabat. Arek iki kok pas. Ana apa? Iku manglu, mana hari ini. Tapi gak oleh kondo sopo-sopo. Duwe kondomi mun aku tok ae Masih harus Sri temenan Iya yo. yo. Apa Mi? Ayu selingkuh. Ya Allah mosok Mi. Ya Allah bojone menengi koyo Ya ngono kok. Allah, makane. Temenan lho. Yo. Yo Mi aku wis kok curiga Mi kan biasanya kudungane moro dicopot moro semutingan Lah ngene iya, semiran kayak nani senam, kayak minil-minil. Heeh ya Aduh, Allah arek Menan lho kon menengo lho. Kalau bojone wis nggo wanteng kok ngono ya. Iya, ora nyongko yo. Kok iso ya Mi ya? Ya ya Mi ya. Iya Aku kon boleh nanti. kudu kering aku golek mayat ini jetamu. Oh iya. Assalamualaikum. Salam. Dut, ya apa ini? Apa? Ono apa? A1 kok. Apa? Berita apa? Ya yuk dulu tiba selingkuh ya. Ya yuk sainganku. Iya saingan. Aku kalah Nusri. Ya Allah. Kok iso ini padahal bojoe sing ganteng ya sik golek liyane yo. Mangkane saiki kok krembiak ngene rambutnya kudunge diincalno ngono saiki ya. Iya ya Allah. Jangan sapa-sapa ya. Iya, gak kira aku kondo sapa-sapa ya. Kondo ya Ndut ya. Ya. Berita breaking news. Mari ki aku tak kondo sapa-sapa tak sebarno sak kampung. Cet iku sih. Aku sampean ku tak kandhani ono berita breaking news. Berita apa? Ya ayo iku selingkuh, Mak. Ya Allah. Ono kok Bi? Teko Sri. Tak kandhani ben iku lek bojone lek pacarku abiyen. Ya Allah, Ndut, iku aku sing ngandani Umi, Ndut. Kok wis teko awakmu opo Wis tak sebarno ben ono wong liwat tak kandhani, Mak. Blonjo wong liwat ngarep omahku tak celuki. Jan nemen lek kok Ndut aku lek dilabrak. Ya yuk ya opo. Bapak wis iku musuh terbesarku, Bapak tercoreng nama baiknya. Wis yo, Mak yo. Berarti gak oleh kondo sapa-sapa. Wis kadung aku kadung kondo sak kampung. Ndut. Ya opo? Arek-arek iku dipengin kondo sapa-sapa dadak wis ro kabeh. Aku ki lek dilabrak ya yuk wis mbokah. Gak ero aku ki nasibku.